Donya panas koyo ngene. Mosok neraka bocor halus iki. Panas pengen udan pengen panas. Kapan lah yang udani? Terus bojo gak gablek, ngono arep pengen udani. Tinggal ngetak ae. Gusti paringana setunggal mawon sing gemati. Sing orang larane ati, gendang tak jarabi. Walah. Urip kok cinta tok ae. Marai mumet. Wis saya tadang gawe ya. Semangat tadang gawe. Duh, alis kaku. Urip bendina ngopeni sapi, sing ra tak senengi nimpali tai. Sabar ya, Incus. Silitmu rezekiku. Atuh, apes. Pak, tolong. Anakmu dicongok ketek iki lho. Oh, wong tuwek gak kena gawe patokan. Sopo ke? Wong gak ponjol tulung. Dulu, tek sopo ke? Oh, tak iki sing kok njaluk tulung. Dadi meng ketek ngene. Gila, Bos. Kowe napa lek kene mesti ngarep gedang? Sing piye to? Kencang ki lho. Dino tetep belakang ki lho. Oke. Lalu sapa sincang ning kene mong? Dalang loro mo to. Wes golek ya, kurang ajar. Lek apa temen gedong lek? Wah iki suara teh. Wes saya. Turu tok ae. Wis duwe ra nyekel, buan akeh. Jane iki lakon urip apa penyakit kok komplikan sembarang barang lumpuh nang awak. Arep mangan yo ora enak sing dipangan. Rong dina tenaga habis banyu karo Pak Tok. Untung lambung sing gawe Gusti Allah. Lah sing gawe tukang les ora wis proto kabeh. Arep nyambut gawe iki nyambut gawe apa? Nyambut gawe saiki lek gak duwe kenalan wong jero lho ora iso. Kok arep kerja kantoran, kuli bangunan nek ra duwe kanca wong jero lho ora iso. Kok jero njaba ora enek sing kenal kok jero. Alah urip. Niki arep ngerokok ayo ora duwe dhuwit arep tuku rokok. Anake utis ya dirokok utis wae. Kalau udah ini rasanya enak tidak umum. Zaman saiki sembarang barang liwat HP. Mangan liwat HP. Golek sempak yo liwat HP. Sempurel lho yo liwat HP. Lah terus piye? Aku dolanan HP lho yo ora iso. Lho aku dhisik kon sekolah arep sekolah malah masak jago. Dan saiki pun lho arep golek gawean angel ram.
Po penake aku tak balik ngojek neh ayo. Iki mangkane ndi? Tak yo sepi kabeh ini. Terus ben wis ngojek nah, dhisik menawa nek oleh rezeki ngojek. Ya cocok rong dina ratus pisan ya sopir ganda umum. Nandur terong ditutuli pitik, plolang-plolong ora duwe duwe. Sudah nyambut gawe. Halo bocahe. Oke. Dulu sih. Napa? Ayo digarap jarang loro kae. Apa ya? Wah, IPA iki. Wes gak menampunan, kabeh. Ampun lek. Wes gak menampunan, kurang Wes, Lek. ajar lek gak enek. Wes raiku kok ngene lek. Wes lek. Ampun. Pas merane sing ngowakeh yo wis aku gak bari tenan iki. Nah, di mobil Nissan kas tak Drink yo ora, tenan iki aku. Barang plo janjuk belene tak pedet gulu. Tak ganti das pedes. Lah masane ye kene wong padake wedhus. Kowe ngono pantes. Lah kene ora eleke ndak umume. Jane tak salah-salah aku ki koyo ST 12 lho. Tapi aku ki ST 11. Tapi 11 kile iya. Kile. Oh iya, yo kile. Masa aku koyo kile tenan. Ya jel aku tak njom. Bek. Bek wedhus deh ya. Ah, wedhus ben kira yo ben sementing urip. darap ini. Lah gak kenek no. Wis mokane kurung to. Masa ora kena? Rambut tuh bayune iki lho. Sok iya malam agak. Tepat lagi. Aduh. Iki blok, dicekel blok. Tak raup. Ya. Nyam, gedean. Yang ini raup. Cari. Oke. Rapisan raping dua aku digarapi. Pokoknya tak garap kencang. Jangkrik. Ori di bayune mau. Mbok, Napa? arep budal kerja, Mbok, dongakno oleh rezeki sing barokah. Aku kena tak kisah nikah. Nek turah ya kena tukokne tanah. Dene turane aku kena nggih budal ning Mekah. Ya tak dengar-dengar golek rezeki sing barokah. Ya wis, Mbok, tak budal dhisik aku. Ya sing hati-hati ya. Nggih, Mbok. Bocah kocel iki arep nyambut gawe gawe anduk iki. Salen kono. Iya, Mbok, lali.